Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel, ke kawan channel bro. Jadi hari ini ceritanya Bukan ngomong apa leh. Jadi hari ini ceritanya kan bos, kalian gan gak pernah keloro ya. Kedua. Lokasi yang kedua teman-teman, itu bro. Ki. Jadi mau ngiar konten gak sih do? Ki, kau dengaran bongkar langsung pindah nenggok Bertawang. Ya bener om. Ya, enggak Bertawang. 4 hari. 4 hari bro, iya waktu ini. Lo. Tung Rejono. Tung Rejo bro. Tung Rejo bos ki sing. Sing digawe ngene wong soge polnge iya. Hah? Sing digawe. Sing digawe. Soge pol. Kita bahas aku mau diomongin karo bos. Pas bilung. Buane bilung. Kan edoke kan kono to. Kuwi to. Lah bilung. Edak wi lho, sithik wi lho. Lah iki ning ngene sok ben iki nak tuku manten, ndu manten lho. Ini wong edok ora lanang kene iki numpak kereta kencana, bro. Mosok numpak kereta kencana iki? Sing rodone kayu lho, ditunjuk bupati. Iya, iya, ngerti. Kan apa lho? Nyewa kok kono nek kereta 100 jri buane. Sakniki wi. Kon ngonten jane tapi mana pemirsa di konten bang? Tak seruin Pak Klenteng ya? Sani, sasa senang loh. Tak seruin Pak Klenteng ya? Lo? Iya toh? Gak apa-apa, agar berangkang gue. Sani toh loh. Berangkang gak jarang kayaknya. Tidak, bos, ke bos, 100 meter loh. Sasa setengah, bro, bro. Ayo, kerja-kerja. Sani toh. Sani toh, sasa setengah, geng. Di klim, bay. Itu congor tuh nyoteng. Ora iki 0,5 iki. Gelem bae. Lha kon piye kok gelem piye iki? Mate kon bayar ya? Yo ora. Yoga. Yoga super pal bos, lepas. Yoga teko ae bengi. Aku jan kekelen aku. Apa? Bim. Ya ora apa-apa. Bos jadi bar bongkar langsung digowo ning kok lokasi kedua teman-teman. Kalau nih kok jalan pedot tali nih, dawel. Sandlernya Jawa Timur. Sandlernya Jawa Timur, bro. Kalau Elsa wedding, apa ki? Organizer. Genset, bro. Dapat genset. Jadi uang papa tok, bro ki. Uang papa tok lah. Kisah terak ki, racing. Pi kan ngedona reje malah jembruk no pi piye tok iki. Bajingan bajing cok. Kok iso aku iki lho. Kok iso aku bos, reje mah bro bos. Ono arep booking tenan kok. Ono apa? Piye iki? Piye iki? Piye? Duk, duk. Ra kuat lho melayu. Tapi ya. Ra kuat lho. Lah ini booking ngene pi diganduli kok ku ora. Mantare ben mati. Col nae bleng rejinge. Napa? Nggih. Berono. Sampai iki ya? Nggih. Bos. Ki jenenge Mas. Bro nyoteng sik bro aku bro ngevlog kan ikan yo. Sing dinten permisa keseharianku ngono bos. Bisa apa dhewe ra jenenge iki? Wae kok jenemu ganti Yoga Teko iki piye to, geng? So ganti Yoga Teko. Ayo to surung 1 2 i. Ganjel. Jadi ge wong soge bro iki bro guys. Kok kono ki lho. Terop tok. Tinggal kabeh malah kurang-kurang lo terop Elsa. Mangan. Ki sing arek pengen ayo, 1 2. Satu, dua. Sisi, kek, geng. Sisi, ayo. Sisi, ngusir saja, Bim. Santai, aduk susu. Wes. Sisi, sisi, yuk. Jiro. Gajil, geng. Sisi. Yo, Ji, lo. Wes iki mau bareng. Yo.
lagi bos. Kebenarnya masang di terapi gini. Kayaknya anak boy bos B kayak masang. Dan terapi gini bro. Untuk encat. Iya iya. Mantul aneh bos. Aku sampai nak rapi pengen pengen ini gitu loh. Isok gak ya? Rasa, rasa. Jadi rapi orang ber. Kita mewah-mewah tuh. Enggak berapi lah kayak. Rasa no. Aku yang betul biar rasa. Oke anu ya mantul aneh. Enak kan? Iya. Itu mewah-mewah lebar lah. Langsung jengking. Masa? Enak tuh. Padahal langsung jengking. Jadi rapi gak perlu mewah bu, ala kadarnya. Yes, yes, pakai umumnya lah, mana tuh umumnya lah. Aku nak barapi buat mewah harus bujung. Belas ya nak barapi. Belas sih. Tahu lagi, pengen malam pertama neng larangan. Langsung lah datang. Oh, datang mami lah. Mami ya lo wosu. Kena pelam, kena pelam nih gak duar. Lo wosu ya. Blas. Lah, gak di bongkar lo gak tinggal nih. Tuh, kus gua padang malah. Lah ditok ne. Wis bar mangan lagi ditokno. Pakai aneh. Ruang kan pak ndur ngono lho karo PI. Yo kudu di samprokno kabel do ya. Coba. Ayo dibongkar yo. Kira jenenge ning ding geng manggone. Neng kene ya? Jero TK kono nyapa? Potoke. Prada rono. Geng rono. Ora. Ojo ngidul. Yo ngidul, geng. Ini nak sak pelem tapi ngom. Bos. Air hangat, air hadem. Air hadem enggak? Astagfirullah. Astagfirullah. Jadi ki awak dhewe ki anu ya, gak iso ngewangi ape prank ki mergo kerja yo to. Minta maaf, bro. Jane mau. Yo wis tidak bisa nak membantu yo nak meramaikan, soalnya kerja. Kerjanya bongkar dadakan. Kedek bengi ngarep iki do mulai kedek ini. Nyenyap to mulai. Lo orang aja usah orang juna lo cangkem buda orang senti berang orang kain. Masa ratus orang dino geng weh? Di kapan? Di kapan? Di ini sore lo? Jawa apa mau dia bekan ngomong di hati-hati sendiri. Ini lo orang juna orang aja sih lo jari. Cah pecek kok. Lepas ini persiapan. Tata-tata bro. Teman-temanku semuanya. Ya semergawi. Kayak apa wae selagi awak dhewe iso sikat awak dhewe masih bujang, masih banyak impian, masih banyak ya, masih banyak apa ki tujuan bro, itu oke pengalaman yo ipos mosok sak nek kono tok sudah setengah i kudane apa jenenge kereta kencanane lho cok. Iya bane papat lho cok kayu bane. Iya yo ngerti aku ki ngerti. Terus numpak dhuwure to. Terus kalerane kito. Iya. Sak menit to. Telan. Wis dari sak menit sak menuh yo ketok to engko. Ada jawane. Ayo disuruh numpak anu meh, tosae. Warko. Sak setengah lho to. Yo. Jadi kudu dia tuh ya di mana tuh sana ya. Kowe lanang kowe do. Yo. Wis tak aku lanang ra. Aku lanang ra. Tutuk lebrakan. Lah yo. Kacen wiran aku. Sakne tok iki bro dadi iki. Iki ngene wong lanang kono ngene wedok ya. Kelana wong bakso. Kelo bakso kelo. Bakso. Edak-edak 200 meter ketok. Iki sok tas tengu. Lantar aku nyaut ngapa nimbulak ya. Lagi wi Bim, jajalno. Kan pora iki. Lho. Mate gak kecut-kecut nemen. Lampu wis e. Dengarannya agak codot, tak? Jadi udah pelem rodok, matun rodok. Pengen rodok, kan? Rodok apa? Nenek pelem ya, alono. Nenek pelem ya mandek, kok. Lewat lo banter, pengen gak tak saut. Kan nenek anu, Bim. Enak sing poting rowe, mbak, entah salamu. Tapi mandek kok kota, aku tak gosan. Langsung dul-dul. Eh, matnya kok kena mat, gak? Mas apa, Mas?
San Dekar bro, wong emat bro. Iki lho. Bebas kena pos untuk kapten hari ini. Pokoknya saya penting masih banyak sudah menyupport youtuber Kenongor. Coba rokok pra. Nah, mau Iros. Jangan mau di traktor. Bisa tanggung mau di traktor ini. Nah, bos pokoknya masih banyak sudah menyupport. Jadi ki kita ini pindah lokasi yang kedua. Pasang dengan apa ya? Masang PNA Jambi ya ki. Lagi. Masang PNA Jambi bro. Panjat Pinang. Masang son Panjat Pinang teman-teman. Jadi panjat sih lagi di Pinang. Oke, saya masih banyak sudah menyupport di Sukoharjo. Saya doakan moga sehat selalu, lancar rezeki. Aku tak noto iki, tak ngedukno iki. Engko nek iso ya tak kontene neh. Nek dene gak iso pi ben konten ngono. Bos, wis bos ngene bos ya. Oke, sehat-sehat semuanya, pokoknya tak dungakno lancar rezeki. Di to. Engko dikepuk karo anu iki aku. Bos ngene bos. Masih banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.